Sang Hyang Sentra Kurarupa Mangasas Kadiyangin Pang Sampal Kaprapal Silo Silo Kaplesan Sato Lumayo Mangungsi Kagiat kagoto Kang jogo-jogo Bumi Reco manik sejatining halam Kang tinut ing jagat para perjurit Sengkapura Kawula nonton tenimbang ingkang ngadhawuh Kanjeng Gusti. Wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Gusti. Adoh tak awe, cedhak saya tak raketake. Yektine ana bab wigati kang bakal tak babar. Wis gembleng lan kenceng dekatku bakal ngrebut panguwasa Mandura. Lanjung keng palanggane Rama Prabu Basudewa. Ingsun wis nindakake rekodaya. Nyuwun marang Ratu Mandura supaya dianake adu jago manungsa. Lan panjalukku mau wis dikabulake. Paman Suratrimantra sing tak tuding dadi jagone Sengkapura. Weladalah.
Gusti Patih lagi monco menika. Ingkang dadi jago. Menika kasih jaipun ngecapi-capi lho sing nyuwun. Kamu sakit ngelampungi damel. Alhamdulillah ya Pak, nak nikmana. Ingkang dadi jago. Wah, pake mengapa toh cita-cita? Tak rungokna kandamu ya. Alhamdulillah, yen aku yen panjenengan sing dadi jago. Ya masalah-masalah. Tentune kula kak mboten sing tak nyaku. Yen sing dadi jago kula-kula men kalih bojo kok mawon wedi. Maka kalih bojo ngamblu-mblu sampe mati. Ngertenono. Anggonku gelar adu jago iki mengko mung rekodaya anggonku golek para putra mandura kang disingitake dening Rama Prabu Basudewa. Kakrasana, Narayana lan Brata Jaya kuwi dadi klilip anggonku bakal dadi ratu mandura. Mula kang mangkono kuwi kabeh ndak perintah supaya nyekel bocah telu mau. Rangketen lan lebokno ana pakunjan inggih sendika ngestaken dawuh inggih sendika ngestaken dawuh
Thank you.
mapan ing dusun Midoro Kandang. Tetanduran ijo royo-royo hawane adem. Amimbuhi ayam tentrem kang mapan ing kono. Sinten to ingkang lenggah ing pendopo? Nenggih, Ki Tembang Sagopo. Miwa ingkang garwa Nyai Sagopi. Kadhep putra Mijil. Kawestri nenggih Sang Bratajo. Alon kawijil pangandikani mecah sepining swasana. Konjuk mring pangeran awit kanikmatan kang diparingake marang aku sak keluarga Nyai Sagopi rumangsa ayem matiku yen weruh anakmu wadon iki saben-saben aku mulih saka Tegal awakku sing kesel dadi ilang rasa sedih dadi seneng merga nyawang anakmu Bratajaya injih Ijo bener Kiai, anakku anugerah saka Gusti sing ora ana sing madan. Anakku bondo, sing larang dhewe ngatasi wong takon tinakon wae ora ana sing ngrembug duitmu pirang yuta gelangmu, gelang kalungmu pirang kilo, tumpakanmu apa lumrah sing ditakokke ya anak. Injih, anakmu piro, sing barep wis umur piro, sekolah ana ngendi? Anakku yang ditimbang karo masak ember isih pilih anake. Iya Kiai, Izo. Bener kan dadi ucapmu tur umpamane. Kowe ning pasar ketemu kancamu ya mesti ora ana sing nakokke banda donyamu. Mergo ora gablek apa-apa. Ning ngene Nyai. Anakku dadi penyambung isuk sejarah mulya-mulyane wong tuwa ku yen nyawang bocah-bocah padha teko nanggone ngibadah sregep sinau tumindake apik lan gelem nerusake labuhane wong tuwa ya kuwi sing bakal dadi dalan kamulyanku ning kasuwarken. Sika bala kang tumingal prang campo samya medali bleret tate twilate godo pupulan piyung aku nyuwun pangestumu muka-muka aku bisa ngestokake dawuh kekudangan bisa dadi menungso sing pigono tumrat bebayang nagung lumintu pangestuku marang sliramu nduk dadi anak sing pinter ngaromake jenenge wong tuamu ya ger. Thank you.
Widoro Kandeng kula pun saguh pangaturaken sembah pangabekti. Wae lah dalah. Iso masa kok wis tak tampa bektimu. Nyuwun pangapunten jengan nika menika sinten lan wonten wigatos menapa rawuh wonten niku. Wes dhek kaget. Wes kangsenan kaget. Aku prajurit saka Singapura, entang diperintah Adipati Kangsa Dewa kene. Mulai bocah telu ya kuwi Kakrasana Narayana lan Bratajaya kabar sumebar wartarata para putra Ratu Mandramadi dhelikake ana ing kene. Mula kang mengkono ki demang bocah telu tak jaluk bakal tak aturake Gustiku. Aduh. Nyuwun pangapunten kabar ingkang sumebar nika mboten leres. Para putra Mandura mboten wonten mriki. Jangrek. Gaduh. Iki temang kaya aja ngapusi yen bocah telu mau ora mbok pasrahke marang aku. Widoro Kandeng tak opong dadi awuh. Ning nyatanipun kula mboten ngertos. Saestu. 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 Wong aku mau diaman kowe ya. Yen kowe ora jujur, jangan taat. Cer tenan kowe. Thank you.
Brata Jaya sing tok goleki Widara Kandhang iki kawulane padha ngrekoso. Mergo angel-angone golek sandhang pangan. Kudune kowe mbantu wong cilik sing lagi kesraket. Apa kowe ora isin? Ora wae. Ngopo isin? Tekan ngendi mau? Ayo. Ing atase kowe kuwi prajurit sing kudune ngayomi negara lan kawula. Nanging ya gene kesektenmu malah tok nggo nyiksa rasane wong cilik sing tanpa daya. Elinga, ning donya iki ora suwe. Manungsa mung nindakake kewajiban perintahe pangeran yen uripmu tok tanduri kamurkan lan kanitan kowe bakal ngunduh wae ing pakartine nampa siksane Gusti. Eh.
Kae sing mburi ngopo kae? Aku nek nyuk-nyuk ini. Wah, nyendi ya aku. Nyuk-nyuk ya. Wah, wis sampe yo. Ana nyu eh. Gue kan opo kae? Sanggo iki wae. Proto Joyo bareng tak pikir-pikir bener sing dadi ucapmu matur nuwun kowe wis ngilekke aku. Proto Joyo klimah ucapmu nanging mentes lan pantes dirungokke. Aku tobat, aku ngrumangsane lubet. Mengik nyok ngai mak nyi nyok mui wah aku tobat nggak ayo mulai. Thank you.
Bagus. Ngomong tiba ulalalalala pas susu pak saya ngomong sopo bakon sampean Gus ora koe koe wawa dengkulmu atos orang ngono kuwi pak aku iso pengen dagel barang mbok sing nganu sik lho wah wong tuh raso jak konsisten tenan iki lah konsisten ki opo salah dong salah bu mbu yo lelek wis gak wis iki ki sedowo yo opo ono sing dowo ya mbu sing perlu didawake hehehe garing kue-kue yang garing wah Kiai Semar aku njaluk pangestumu bakal ngistoke dawe Prabu Kunti dadi jagone kraton Mandura heeeeng
deh Gus, mblegagak-gugak-gugak sak tulito. Lit lit. Mlek bapakne kek omongke ora ngono kuwi. Saru, ora wudo kok saru. Begi dong ora. Ora. Ya wis sik radeng. Ya wis kok sak karep. Garing ya Pak ya. Ah iya. Wis rasa sing perlu rasa dagel wae ya Pak iso ya. Serius wae ya Pak iso. Heeh. Sing men sing dagel iki. Sing enom iso, sing dagel. Ah, krik krik. Truk mbok omong to, truk. Moh aku ora arep omong ora lucu wae. Iya iya. Popai. Ah iso hidup madang iki iki. Krakatana. Kakrasana ya, Mir. Udu Kakrasana. Luput kuwi. Eh, apa luput? Heeh. Narayana karo Kakrasana karo Bratajaya. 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 Brutu cangkemmu kuwi. Iki ora ngono. Randhek lah. Apa dia aku? Boleh. Wedi ngopo? Apa kuwi? Ditonton karo si Mbah. Hah? Piye? Ambo, Mir. Cek wong tuwa budhek kupinge basak. Cangkeme. Ayo. Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Kakiat ni sangka berang lu nanggul kembali lah masuk bareng tak kacul siji. Nanti aku arep ambruk Semar. Duh, aja ngambruk? Iya, mergo kurang obat. Milo. Wes paham doy kiki jebolna. Walah. Apa iya ke? Silen, silen, silen. Harap silen, harap silen. Mangga, mangga, mangga. Garing nyamir ya. Ayo. Nggih, Gus. Kula nderek bingah. Dene sampean gelem netepi darmaning satriya. Bapakmu Pandhu swargi sugenge mung digunakake kangge labuh marang jagat saisine. Heeh, bener. Mila manggugah rasamu. Tutukno labane bapakmu. Wong semene iki mung ngenteni sampean nggih, Gus. Ampun kuatir tasih kathah tiyang ingkang setya bekti marang bapakmu. Lan lair batin bakal nyengkuyung sampean. Kabeh wis saguh dadi balane Senandara. Semareka den prayetna. Samurire seko balik. Ong. Tetyoni gandayani Trisunya Purnama sasi. Gilar-gilar semedi tengahing latar bung. Bajigur
Semu bangi wang haruno katine trane ngangkorapo ong sabdaneng kukilo ringkani goro sageter kini dunganing kung lirwu sepini panco pun sewu kakang Kokrasana anggen jengan di koto pobroto ing gunung Jaladara menapa sampun pikantuk damel gue marep nyelu aku Kokrasana Krakatana to mboten alah ilatmu wis ngono kok yo Narayana. Awit saka pandongamu aku wis nampa kanugrahan peparinging pukulan Bathara Brahma. Kang awujud pusaka loro, ya kuwi Nenggala lan Alugara. Walatalah, kula nderek bingah Kakang Mas. Semanten ugi anggen kula puruhita ing pertapan Untarayana kejawi dening Bapa Resi Padmanaba. Pinaringan ngelmu maneka warni, ugi pinaringan piandel, senjata cakra kembang, wijaya kusuma lan panah kesawa. Narayana, kanthi kawruh pusaka iki ayo digunakake kanggo memayu hayuning bumi, tetulung marang wong cilik njejegake adil lan bebener. Sarto Brasto Angkor Murko. Inggih Kakang Mas mboten langkung estuaken dawuh. Kula nampi kabar bila dinten menika ing alun-alun Mandura dipun gelar adu jago manungsa. Rekadayanipun Adipati Sengkapura anggenipun badhe ngrebaken kraton Mandura. Mila saking menika Kakang Mas, monggo kula dherekaken tindak dhateng alun-alun Mandura mugi-mugi gesang kula lajeng ngandika saged piguna tumrap bebrayan agung. Thank you.
lahan pangaraning ajurit kung matur kongso. Leng, leng iblis lanat podo. Oh iya deh. Wah nyanyan, ngini-ngini. Bojleng, bojleng iblis lanat podo cek-cek. Igus. Kowe jagoman duro sing jeneng Bratasena. Wis ngerti karo jenengku. Ngerti wae. Aku kulin nonton YouTube-mu. Aku ngeman karo kowe luwe pecik mundura tinimbang mati ning tangane patih Suratri Montor. Anu Montro. Oh, Suratri Montro jagoan pangucap. Ayo buktekke sapa sing gumlundung sirae wae ora kena diman majuak kokop gedhemu. Netan. Bote. Andong wae aja becak.
grabe grabe nya udish si jine ndi boten aneh kentingan nih. Sang surat rimontro mengsah sang broto sino jago saking sengkupur mengsah jago kasepuan saya ngangsek saya sakang saya samnya bisa iki bisa ayo wes saking kang samnya ngunyo nginyomir sani surat maurahan maneng kerubur datan kanton sangka krasana ingkang menalika sumanten ambiak dateng kathahing para ingkang samya ngamune adon-adon madyan ing alun-alun saya caket madyan ing cangga adon-adon adon-adon ingkang mapan ing praja Mandura satemah katingal sang kokrosono sang suratrimontro imut dateng biwelingi sang kongso dewa bapak kan gatos namung pengen ngelpangkan poro kabulan mato si tiang bule tiang cemani sang kokrosono hanya keti sang suratrimontro si grotin ubruk sang kokrosono wow Thank you.
Anak yang buta semua nih. Motor Hei, sapa wani mateni paman Suratrimantra? Soboy ing soboy kok krasane wong Widara Kandhang aku Rakatana ding kok krasane wong bule kok krasane apa-apamu? Ha! Tangih lamun aku iso ngekem negara manduran ku isi urip manu tak pedot gulumu mat. Belum.
Jangkrik. Wah, ini ngopo tuh tangan lagi. Yes. Ya. Wah. Wah. Wis lek kok wae. Sopo wani mateni? Kongso anakku. Sopo wani mateni anakku Kongso Narayana. Duh. Mau le muni Kakang Krakatana sing mateni. Kok krasana kudu Krakatana. Oke. Oke. Iya. Oke. Wah, piye iki? Gosek-gosek. Ayo piye ya? Heeh ta. Halo, Om. Ndi kuwi? Halo. Halo. Nggih. Gosek, kowe iki wong endi? Lan sapa? Kula kok krasana. Niki ati kula Narayana. Ingkang menika Bratajaya. Paham? Waduh, anakku nger. Krasanaran Narayana jogelo rasamu. Kowe ndak titipake marang Widara Kandhang kanthi pangajep supaya cedhak karo wong cilik lan bisa ngrasake kaya ngopo rasane dadi kawula. Pamriye, namun tong besok kowe dadi pejabat negara, tetep hambek wicaksana lan tresno asih marang wong cilik. Ngerti ya, Yongger? Ket-keti. Mak, tiut ngono. Api-api yang menungso kuya nuripe bisa piguna. Tumrat wong akeh. Wong kuya yang apik, yang ono. Akeh wong seneng, yang ora ono. Yang ora ono. Akeh sing ngeni. Yang sedo akeh. Laru. Akeh sing dongake. Kita beri tepuk tangan untuk anak kita berdua, si Gading dan si Gadang. Alhamdulillah. Wah, ini ada surprise. Wah, ini ada surprise lagi ya. Ya. Happy birthday.
Gading yang ke-14, si Gadang yang ke-15. Okay. Semoga panjang umur, bisa meneruskan dharma baktinya orang tua Mas Gang. Ya. Monggo, Mbak Abnes, kalau Dek Jenar, Kinan, kene nok, ini adik-adik kita, adik-adik kamu. Ibu Nizar, ibunya Mas Gadang. Monggo, Ibu. Wah, alhamdulillah. Nah, iki. Iki surprise-nya sing kaget iki malah aku wae iki. Ya. Nggih. Monggo, Mbak, ngaturaken napa nggih kagem sepatah dua kata kata. Matur nuwun. Terima kasih yang tidak terhingga, kagem sedoyo, rencang-rencang warga laras, ugi para penggemar almarhum dimanapun berada, juga atas dukungan kepada anak-anak kami Gading dan Gadang. Semoga semoga bisa meneruskan apa yang dicita-citakan bapaknya. Amin. Menjadi Gading dan Gadang dengan karakternya sendiri, meneruskan bapaknya dengan kesungguhan dan karakter yang nanti akan mereka temukan dalam perjalanan meniti karir sebagai dalang, insya Allah. Mugi-mugi. Nyuwun doanya untuk semuanya. Terima kasih dukungannya juga Gading dan Gadang. Saya ibu sangat menghargai kerja kerasnya. Karena di setiap latihan, doa dan dorongan, dukungan selalu saya sampaikan, tetapi tampaknya Mas Gading ini tidak pede sama sekali ketika latihan, suruh bersuara tidak mau, dialog tidak mau, tetapi ternyata iya, ternyata Gading bisa memberi kejutan yang luar biasa untuk keluarga, untuk ibu terutama, untuk Simbah. Tadi Simbah juga sangat bahagia karena dorongan juga Mas Nizar yang sudah lebih jauh lebih pede gitu ya dibandingkan Mas Gading. Akhirnya malam ini terwujud Mas Gendut, Om Gendut dalang berijazah. Yang ijazahnya banyak. Terima kasih sudah wirawiri Jogja Solo untuk beberapa hari ini, beberapa minggu ini ngelatih anak-anak saya berdua ini. Juga teman-teman warga laras yang selalu datang latihan, mendampingi, ngulawentah. Nah, semoga nanti ke depannya Gading dan Gadang ini bisa semakin mencintai, semakin tekun, dan semakin menunjukkan hasil yang baik. Amin, amin. Itu saja ya, Om Gendut ya. Matur nuwun sangat. Monggo, tiup lilinnya sambil berdoa dalam hati. Semoga cita-citamu, semoga apa yang kamu cita-citakan sukses selalu. Ayo.
Cerak ke ekip. Sing di sik. Oke sik. Oke. Bareng-bareng le. Satu, dua. Kita beri tepuk tangan. Alhamdulillah. Oke, matur nuwun. Dipotong. Gading dulu. Apa boleh di nganu? Wah. Ya yang pinggir itu ya. Nggih, sini. Ya Mas Kesban, dipangan Mas Kesban. Monggo Ibu. Oke, gini. Monggo diberikan kepada kedua orang tua kalian. Ibu kalian, ini yang menggulawentah, yang melahirkan kalian. Alhamdulillah. Ya. Iki kudu jeneng, iki mumpung ada Pak Yoyo, ono Mbak Kesi, ayo, kendel. Karena ini pertunjukan ini juga ada dukungan moral dari Muril. Moral-moral ya. Kleru ya aku ya. Salah aku. Muril dari mereka berdua. Monggo. Lega. Singan we. Kue nisar. Sebanuun kagem Pak Cahyo Kuntadi kalian Bu Kesi. Sampun membuat naskah untuk Gadang dan Gading. Sembah nuwun. Nggih, terima kasih. Monggo Mas Yoyo. Mriki Mas. Sopo? Ojo kae rasa. Ganggu performanku. Iki lagi aku lagi naik daun lho iki aku. Monggo Mas Yoyo. Waduh. Mbak Kesi ugi monggo Mbak. Alhamdulillah. Saking Surakarta ngantos kroyo-royo rawuh wonten ing Ngayu Jakarta. Idep-idepe tresno dumateng putra. Nggih. Alhamdulillah. Satu nggih. Menika Mas. Wah ngapunten menika latihan kula menika di luar nalar ternyata. Pelatih niki mau enggak masuk akal iki wong. Nggih. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wilasaning Gusti Allah tansah lumeber dumateng panjenengan sedaya saha kula. Kula nderek mangayu bagya ingkang sepisan ngaturaken salam hormat dumateng Mbak Agnes sak keluarga lan ugi para kadang-kadang warga laras sedaya kemawon. Boten kata lumpen sedaya dulur-dulur ingkang tresno kalian dalang seno lan ugi warga laras, boten kata lumpen dumateng anak kula kekalih Mas Gadang lan Mas Gading. Gadang niko panjongko, Gading niku bab ingkang indah lan larang regane. Mugi-mugi kanthi ambal warsa ing dalu menika saged berkahi tumraping lare kalih menika lan ugi sedaya para kadang. Amin. Lan kula
nuwun sewu sak saged-saged nyaosaken naskah Kangsa Lena utawi Kangsa Adu Jago dening kang pungkasanipun utawi napa nggih kata mutiara ingkang kula aturaken yen ana akeh wong seneng yen ora ana akeh sing nakokke yen sedo akeh sing ndungake tartamtu kemawon sedaya menika awit saking labuh-labetipun sederek kula sepuh swargi iki sirna nugraha lan ngantos dumugi samangke tasih nabet wonten batos kula sisa ndamel Mbak Agnes nggih kula tak matur menika jatosipun rembakan kula pribadi kalian swargi udakawis tunggal taun kepengker kula menika sampun sepakat ya engko pokoke awake dhewe ijolan mbuh aku sing ngetan dhisik apa sampean sing ngulon engko awake dhewe nggawa pengkrawe dhewe-dhewe nggawa sinden dhewe-dhewe yen perlu nggawa konsumsi dhewe-dhewe lah sampun kelampahan sura wulan taun kepengker menika kula ngrawuhaken Mas Seno lan para kadang-kadang warga laras lan sak sampun dipun pagelaran kula kinten bilih sedaya kesepakatan menika namung kagem gojekan kemawon saksinipun nggih Kang Mas kula mantri menika sepeser pun Mas Seno Nugraha dalang wonten griya kula mboten kersa kula sangoni menapa kemawon namung ngersakaken Bagong Kathok Abang menika. Ah, dados kula tasih gadah utang. Dadi kula tasih gadah utang ning upami mboten nyaur mboten napa-napa, nanging kula menika tresna sanget kalian Ki Seno Nugraha lan ugi kadang-kadang warga laras. Mila kula nyuwun wekdal saestu dumateng kadang-kadang warga laras lan Mbak Agnes. Kula mangke wekdalipun nderek manggenipun nderek. Upami kok lockdown utawi mboten saged kula sowan wonten Ngayogja, kula mangke virtualan wonten griya kula piyambak nggih mboten napa-napa ingkang baken kula menika ngaturaken tandha tresna lan nglunasi kesepakatan kula kalian Kang Mas kula ing sampun suwargi menika. Mangke bibar menika kula nyuwun dawuh mliginipun dumateng adik kula anak kula kekalih Mas Gadang Mas Gading. Proses nggih, proses dalang. Mila saking menika kula nyuwun mangke sak saged-saged apike wong mayang niku saka kulino. Kulino menawi ben bengi mayang kados pake niki nggih pancen nggih luar biasa ngibarate mayang karo kesel karo ngantuk kemawon sing mirsani piyai sak lapangan. Niku saestu. Tur menawi kados Mas Gading utawa Mas Gadang nadyanto nembe ajar tur le mayang ngasta tek utawi naskah. Kula pitados menawi wonten keluarga besar WL mesti suksesipun amargi menika pancen spesial nomor 1 ing bab perdolopan. Nah niku lho. Niki ingkang ben saged dipun kasoraken kalian pundi kemawon. Pancen ya dolopnya Indonesia menika pancen luar biasa. Semangat terus nggih, semangat terus. Mangke kapan-kapan tindak solo kali Pak Gendut nggih. Mangke dulan ngen kula napa pripun. Seksini tiang kata, untuk Gading dan Gadang yang ngersake naskah mangke sak saged-saged kula caosaken menika klebet kangen sejenis kados Kangsa Adu Jago menika. Sugeng ambal warsa, selamat ulang tahun, sukses selalu dan selalu belajar, belajar dan belajar. Mekaten atur kula mbok menawi enten kalepatan nyuwun gunge samudra pangaksami. Wasono wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu sami pinanggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Monggo dipun foto sesarengan menika. Nek kula boten sah niki. Ketoke kok apik yoyok iki. Iki ngasorke aku ketok iki kok. Tak semingkir aku. Dalem. Oh nggih. Men kajenge foto rumiyin. Mbak Kesih mriki nggih. Ya nyumpa. Nggih. Sak menika Mbak Yu kula kedah nganu menika mengestoni menika. Wah, menika Mbak, monggo. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi Gusti Allah paring ijabah berkah lan barokah
tumrap anak kula kekalih Gading lan Gadang. Mugi-mugi besok saged nerusaken napa ingkang dados kekudanganipun suwargi Bapak Seno Nugroho. Anak kula Gading lan Gadang tetep semangat, aja luntur kasetyane marang kesenian kabudayan khususe wayang kulit ya le. Tenan Bu Kesi mbiyen nalika isih cilik nyinden latihan nyinden ning warga laras iki. Nalika taun 1998 apa 99 Ibu Kesi kanyane Ibu Agnes sinau nyinden karo Bapak Seno. Mula sak wayah-wayah Mas Gading besok ndalang dadi dalang kondang, yen Bu Kesi sik sehat insyaallah Bu Kesi tak nyindeni Mas Gading ya karo Mas Gadang. Matur nuwun. Mugi-mugi kanca warga laras sedaya ugi pinaringan kesehatan, kegiatan lahir batin lan tetap berkarya tanpa patah semangat. Insyaallah Gusti Allah ngijabahi lan tetap semangat, semangat, semangat. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan Mbak Agnes, tetap semangat. Walaupun apa yang terjadi, panjenengan adalah wanita yang hebat, wanita yang kuat. Kita semua akan diuji yang sama Mbak Agnes. Dan harapan saya untuk ya bakale lho Pak, aja ngono. Bakale kan lek ra sampean dhisik ya aku sing dhisik kan awake ora ngerti. Awake dhewe kudu mempersiapkan hati, okay, mempersiapkan mental. Ya Pak. Lan muga-muga Mbak Agnes tetap melanjutkan perjuangan almarhum Kisino Nugroho, tetap bergerak, berjalan di karirnya sebagai pendidik akademis, sebagai seorang dosen yang berprestasi. Harapan saya Mbak Agnes melanjutkan kuliah S3 untuk menjadi spirit hidup panjenengan pribadi, menjalani masa-masa merawat anak, membesarkan anak. Semangat ya Mbak Agnes. Bismillah. Matur nuwun. Monggo yen ajeng ngendikan bali Mbak Agnes. Kangen-kangenan. Wis ya. Wis pokoknya nangis wis dikentokne kabeh. Wis entek ya. Tak igarek. Bahagia mendidik anak-anak. Kuat. Sampun matur nuwun sedaya kemawon. Nggih, matur nuwun Mbak Kesi, Mas Cahyo Kun tadi. Nggih, kita tutup jamuan malam hari ini. Loh, ini gembira banget loh hari ini, tenan asli. Aku ki ra nyangka nek memane Mas Gading ki iso OTW sukses le kowe. Nggih, kita tutup selamat malam. Sampai ketemu lagi di acara-acara yang lain. Sukses selalu. Matur nuwun.